Unboxing paket kiriman teko Mbak Nia Hermanto. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin yo. Iya yo Cah, dino iki aku untuk kiriman paket teko Mbak Nia Hermanto. Ayo melu aku buka isi paketnya apa ayo Cah. Walah, paketnya gede ning ini sekardus bek, ora ana kater peso pun jadi nggo buka yo. Wah, ternyata isine sakmene kae Cah. Ayo eksekusi siji-siji. Alhamdulillah, entuk gombal gratisan. Lho, ternyata ono jilbabe bareng. Ayo Cah, cek sitok-sitok. Ono jilbab segi 4, ono jilbab lusukan langsung. Ono one set pirang-pirang Cah. Walah, senenge aku entuk kiriman paket gombal seabrek. Matur suwun ya Mbak Nia Hermanto. Lho nyempil ning tengah ono Mbah Gemoy barang Ya Allah lucu. Nek kowe piye Cah perasaanmu untuk barang paketan sakmene akeh gratis pisan. Lah iya, wong kok apike ngene. Ngirimi ora kira-kira, lah kok sekerdus bek. Wes gek ndang tak tokne Cah kon jero kerdus iki. Kira-kira iki jelas ngebeki lemariku iki. Matur nuwun ya Mbak kanggo sing ngirim, sesuk neh ya.